Wis kek do mapan nang nggone dhewe-dhewe meneh. Pakne, menapa nek? iki wis tekan titi wancine limbukan utawa cangikan. Mecah spining swasana ngendhok kaya otot sing do kenceng-kenceng. Dadi mira tegang pikirane. Nganggo hiburan ya, Mak. Mergo pancen nyemresani wayang kuwi nganggo rasa. Ngono kuwi rasane sok katut ana wayang Pak. Terkadang wayang rebuk tegang melu tegang. Aku tegangke sore mau. Dintakon sapa kok iki ora. Terkadang guyon terus melu guyu. Ngono kuwi iso antusias sing padha pisani. Ning angel mak ngono kuwi. Iso menarik penonton kuwi angel tenan. Iso ndudut rasane penonton kuwi angel tenan. Lah iya. Kuwi mengko ora iso disinau kaya ngono kuwi. Soale sing digunakake ya rasa. Iki ditimbali sowan. Ditimbali saneng. Alun-alun wates. Alun-alun wates. Alun-alun Kolwaru ya lapangan Kolwaru. Iku mau nanti ya. Calon guru-guru ya ae. Ana lapangan Kolwaru. Minangkani pamunggutan. Rikala semana bapak-bapak panitia tindak ana bubuku. Bapak panitia. Aku ki ning karo piyai kene wis karo balung rine, Pak. Wong yen dolanku iki ya nang kene. Lah iya. Dadi mau bersambung tekan saiki wis ora modal. Wis kaya nang nggone dhewe meneh. Bali kaya nang Triharjo ya, Mak. Ngono kuwi, Pak. Sing isine bapak-bapak panitia ngersake supaya dhewe caos pangipur ana ing lapangan Kolwaru. Wayangan. Iki acara apa? Iki acara sepisan tanggap parsa sing kaping 115 tahun. Ulang tahun desa Kolwaru ya, Mak. Sing kaping pindhone iki acara bersih desa sing diangkah 2 tahun pisan. Sing tahun winginane ya nimbali awake dhewe. Tahun iki ya nimbali awake dhewe. Nimbali awake dhewe meneh matur nuwun. Iso sepekat anggone paseduluran karo warga Kolwaru kene ya, Mak. Iki acara bersih desa, acara ulang tahun desa Kolwaru sing kaping 115. Moko sing rawuh bengi iki Pakne, tenan. Para her-her, para pejabat-pejabat sing padha ngrawuhi pepanggihan ing bengi iki Pakne. Aduh. Matur sembah nuwun ya, Mak. Panjenengan Ibu Akid Nuriyati SE, anggota DPR Provinsi DIY ya rawuh. Matur sembah nuwun. Mas Fajar Gegana ST, anggota DPR di Provinsi DIY ya rawuh. Matur sembah nuwun. Kok ora weruh aku, mbuh nanti niku enggak ngerti. Bapak Aris Sahrifudin SAG, Ketua DPR di Kabupaten Kulon Progo ya rawuh. Oh, Mas Kilung. Kancaku nggih. Ha iya. Deke iso dadi dewan aku. Demi ngene iki, ha iya. Ngamen ngene iki ya, Mak. Bapak Nasib Wardoyo SPD, anggota DPRD Kabupaten Progo. Wah, ngatur sembah nuwun. Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Progo. Rawuh. Ketua Dewan Budaya Kabupaten Progo. Bapak Pani Wates, Bapak Kapolsek Wates, Bapak Daramil 01 Wates, Bapak UPT Penyuluhan Pertanian, Bapak Kepala UPPKB Kolwaru, buat banget ini, Bapak Kepala Gudang Beras Bulog Wates,
Bapak Lurah sekapanipun wates, Bapak Ibu Ketua Bamuskal sekapanipun wates, Bapak Lurah Kalurahan Kulwaru beserta Pamong Kalurahan Kulwaru, Bapak Ketua Bamuskal Kulwaru beserta anggotanya. Matur sembah nuwun. Padha rawuh ya Mak. Sing isine ngesteni anggone warga Kulwaru iki kagungan resa bersih desa. Artine apa bersih desa? Bersih desa wis karani iki warga Kulwaru padha sengkut mergo tumandang ing kayong ngesiki desane. Sing sakirane malah dadi sumber penyakit diresiki. Ben ketok asli sesawangane yen perlu sarian-sarian padha diresiki sing padha disiki sowan ana tepet suci dikirim donga. Ya Mak. Sing paling baku mesti yakin jer menungso ora sepi saka keruputan sing ala dibuang sing adoh sing apik ayo bareng-bareng digoleki. Sing kula suwun keguyuban lan kerukunan monggo tansah dipun udis sarengan. Bagus. Ya ngono kuwi. Sing paling bagus Mak. Kudu bisa manunggal. Warga kula kene manunggal tekad ning manunggal rasa bukti nyatane iso nganake pagelaran wayang kulit ana lapangan kula kene. Monggo sindene lho alus tur rusak. Alus rusak kepiye iki? Ngendikane Pak Lurah mau kok. Alus terus. Iki waton muni sindene 05 ya Mak ana 5. Tambah siji karo bintang tamu Mbak Tino. Oh, wis rawuh wis ya. Atur bangun. Ya muga-muga sak babe panggen indung iki kabeh warga Kulwaru tansah gareng adem ayem tentrem Pak Nik. Diparingan sehat, paringi panjang umur tinebihna saking Gudha Rencana. Kalis karo beda apa wae. Apa sing dijongo iso nglakon sing disedya bisa dumadi Pak Nik. Amin. Iki acara bersih desa ya merti desa memedi tinggale para simbah. Aja nganti dilalekke sing jenenge tinggale luhur Pak Nik. Awak iki ndek leluhur dhewe. Ngegunggunge luhure wong liya monggo ning aja nganti lali karo luhure awake dhewe. Ya Mak, lah iya. Apa ana sing lali luhure dhewe akeh jaman saiki sing padha lali karo luhure dhewe. Sing diugemi kono-kono nganti banjur mingerke blate Pak. Oh, lah rak ngono. Lah niku jenenge wong ora normal kaya ngono kuwi. Karo luhure dhewe kok lali. Aja nganti lali. Tur aja nganti laleke karo budaya. Sing jeneng budaya iki jati diri bangsa Pak. Ya Mak. Kudu mlaku bareng karo agama, kudu mlaku bareng karo makarya. Dadi agama, budaya, makarya kuwi kudu mlaku bareng. Sing jeneng agama aja dicampur karo budaya. Yen dicampur kuwi rusak. Nek mlaku bareng dadi lan apike. Oh, lah rak ngono. Agama, makarya, budaya. Arep agamane kusuk nek ora makarya ya ora iso mangan ya Mak. Lah iya, mergo ora nyambut gawe mulane kuwi. Senajan to agama makarya yen tanpa budaya kangge jati diri ya Mak. Senajan to makarya karo apa jenenge budaya nek tanpa agama ora adek-adek bejat morale. Oh lah tak. Kabeh agama kuwi apik, ora agama kanggo padidon. Luwene nganti anak korban kuwi ora apik. Mula ngati-ati jaman saiki lho Pak Nik. Senajan wis merdeka nanging akeh penjajah sing padha njajah nang ora ketara. Kepiye kuwi sing nggo gawe kedhok ya kuwi agama. Kurang bejane sing dirusak budaya. Yen nganti lali karo budaya, rusak budayane, lali karo jati diri gampang dijajah utawa gampang diterobos daru beci. Oh ngono. Pancen bener ya Mak. Kurang bejane iso liwat agama, kurang bejane iso liwat agama. Oh, lah ngono pancen bener. Lah iya, mula sing ati-ati ya aja nganti gampang kena pengaruh saka sapa wae.
Iya ya Mak. Sing paling penting aja nganti ngaleke karo leluhure awake dhewe bener. Iki acara bersih desa, lagune bersih desa wis sawan mau aku kudu kadingo Mak. Kupingmu jampang. Urung. Oh, urung ta urung kang mau sapa ya kang mau ya. Ya bersih desa Mak. Kok iso muni ngono ya? Aku mau dimati krungu ya Mas. Ketok iki ngumpet bersih desa kok ya kaya aku ya. Jebul udu. Ayo, bungane bonang ya. Lagu bersih desane wis dados cukup karo suasana. Muga-muga sak baktening panggen iki kabeh warga warung diparingi sehat panjang umur. Paringi tentrem uripe. Akeh rezekine. Amin. Sing padha ndake amung tani tanduran ora katrak apa subur makmur gemah lipah lojinawi. Amin. Sing padha nindakake usaha apa wae diparingi lancar usahane. Amin. Sing ngasta pegawe enggal mundhak pangkate mundhak bayare. Amin. Sing padha dagang laris dagangane. Ora mung ngangke pedagang sing cukondhok ana di sepuluh arus sarjata bakul-bakul sing padha pepak andir ana pagelaran wayang bengi. Muga-muga diparingi laris dagangane. Bisa nguripi keluarga sing nang omah. Amin amin. Lagu bersihane wis. Iki monggo ana pamulutan. Pamulutan apa? Dulu biane akeh banget iki. Iki bos. Sapa iki? Selamat malam. Selamat pentas juga panggul warus muga lancar. Nyuwun gending klasik sino parijoto. Kagem rencang alumni SMP Negeri Sugan ingin nembe nonton langsung Mas Pranjono, Mas Walroji, Mas Samingun dan kawan-kawan saking kula Hasirin di Jakarta. Oh kebo ya katane mentok. Kok ngerti-ngerti ini lho kae lingkar mbiyen omahku kene ngono iki kok maido. Raming mentok bruke barang ya ono. Bruke barang ya ono. Gajahe barang ya ono. Iki mana warna-warna ora.
Sindene ana 5 sing garane dhewe. Sapa wae asal tepung wis kulino nang YouTube. Ayo diomongke ndak do takon lho. Iki senenganku iki Okta Wispo Bambang Nipuro Bantul. Okta isih kuliah ora mono wis rampung wis wisuda wis sarjana apa sarjana pendidikan oh SP spionase kudu sarjana pendidikan spionase Oktas membantu Rung dibujuk burung si halus dari si bis si plastikan njur gimana kayak via kayak seko Pathuk Gunung Kidul oh sing dikersake karo panitia terutama padi bandian ya iki tukang suntik kok ya tukang suntik kebiri kira Kang Bandian kuwi manten anyar lho si roso-rosane monggo umur 70 punjul tuwa kan ayo dodo munggah dodo yo enak terus kiwane piyakri Wintan saka Suken kita ora ngomong kuwi Suken iki kuwi asline dudu Sugane dipek wong Suken njur dadi penduduk Suken ya saka bojone ucil wis dia nak wis metengah urut kapan aku ki yo ngopo lho hampir sukses njur kiwane Bu Dewi saka ngendi Glombon kete pun bener ngomong kae kae asline pundong dipek wong Glombon bojone Pak Edi oh kok ne halus ning jerone mbok kayak wis anak-anak kok ngene Pak Edi iki sing pira swara pira sing awake dhewe sok ngersake supaya piyayine ngelirani tindak yen adi wayangan oh sing ngasta Pol PP wah jan yo Pol PP yo sing miyaga yo sing usaha ndrok akeh kok gemini setengah mudar kok gemini piye cetha usaha ndok nang omah ndok yo akeh ndok belum ndok bebek mbok yo gawake kanca-kanca iki kayak ketang nyiji-nyiji kok yo ora coba boros iki ora bangkrut ora nek awan jenis bengi tetep mangkat oh jian mongko nek milo swara ki bayare piro Mak 500 amin 500 kuwi patang teratak oh malah 250 kok suarane yo apik men marane Edi suarane apik ning nang omah sok disuarane bojoku
Oh, Bang Tiger. Mbok golek neh wae. Wah, jan mangajane elek. Aja ding. Terus sing lor dhewe. Lore Budeni. Kae saka Kulon Progo. Yo wae. Nek asline yo jo ning saiki dadi warga Kulon Progo. Dadi bojone Ndopak. Ayo syukur. Ya syukur. Ayo ya pemilih sing enom. Lho cepane karepe ngono. Ya lumayan. Wong nyati Ndopak iki dibojone iki arep dijikuk kepintenane, dikurak kaprowe. Suarane apik. Monggo nek nginding cengkok iya apik. Gregele ya. Kelakuane sing ora apik. Iki mah warna-warna. Sing ana dhewe kae Mbak Tino kae asli saka apa biyen-biyene panik. Lagu bersih desane wis. Ya minangkani pamundutan sedulur lanang Mas Basirin iki. Sing nang Jakarta. Sinom Parijoto nyamak. Mas Basirin ya ngesake sinom Airin ya iya. Nek Mas Basirin nang dino kerawan. Oh. Ayo. Sinom Parijoto nyamak. Yung Prastini. Datang nanti ngapa ya? Saiki ngrogoh swara jero. Oh. Swara kok dirogoh. Ya dirogo ya ora apa-apa, nggon metu wangel rajam-rajam ya rogo. Nek kula wis gampang metu kok suarane. Lah temeton kowe iki kok. Rasane aku dirogoh wis. Hawane arep metu wae mulane ya kenceng rondopan. Ajar guru. Bibirmu, Bang. Anggepe ngene wajar kok. Wajan piye maksudnya? Aku yang belajar karo aku. Ono kuwi luwih prigel emang. Ya nek nggon keprigelan malah pengalaman karo kowe. Oh lah iya. Nek nggon seni, anak nggon liyane ngglidik kok pas cilik. Kandhane yo. Kowe iki nek dadi bojone Ndopak. Men to yo. Kowe nek adus didusi. Disemprot nggo selang kae. Mergane Ndopak kuwi sok londri ndah sepur. Sagerbonge. Ora jani po. Ora apa-apa. Kok semprot wae pan kapan? Ayo sini mari jatuh ya.
Lanjut. Jis. Nah, itu mulai itu. Terus. Lagu Sinten kok Saipong. Wis dipinangane ngopamu rutane Pak Basirin. Sinom mari Joko. Sing ditunggu-tunggu iki Mbak Nino. Mergo iki pisungsung saka panitia. Terus ayo kon jumeneng. Sepote Mas yo.
Niki kadose kula niku dereng nate kepanggengane Pak. Nek mendingan kali kula pun tau roh. Oh, kula nggih pun anu kerep kok anu nek kula niku pun apal kondange ngoten nek dereng dereng nate. Kula kondang sak Indonesia. Nggih. Kula nggih kondang sak Kolwaru. Ayo dinane Pak Lurah sore mau. Iki wis kuwi wis kita dalam kondang sak Indonesia. Bener. Kita terus. Terus pundi Pak kabare? Pangestanipun alhamdulillah Sampun kabar putra mulai napa dene? Sampun. Alhamdulillah. Nggih. Niki mau sami ditepangke anu asmane garwa-garwane kok kula kok ditakoni bojoku sok ngendi ngono. Lho sing takon bojone sih. Lah mau kan enten sing asmane Mas Edi ngoten kula rak tratapan lah bojo kula ki ya Edi. Oh. Niki mau sinten sing Edi? Niku bojo asli niku. Nah, Bojo asli, resmi. niki Intan nggih bojone asli Sokar. Oh, ngoten. Nggih. Nek yo pasti niku mboten resmi kali Jepang niku. Muga ketangkep. Niku wadon. Kula dadi penasaran Mas Dopang niku sing pundi? Asing nyacik niku to. Jiwa penasaranku pun terjawab nih, Pak. Napa pangling kali Mas Jepang jenenge? Hah? Pangling napa Mas Jepang? Pangling lho, napa kula ki ora tau melu piyaga, ora tau melu dalang kok ya ditakoni pangling. Niku sakderenge miyaga. Nggih. Niku ben dadi pang. Oh, Sing kaos ireng, nggih, sing tatonan patok mboten. dawane ireng, terus ndase niku di apa dibutak-butak niku cukurane digawe piye to kae iki jenenge? Rambutnya digawe jengat ngoten niku. Dimuhak. Oh, sing biyen. Nggih. Sakniki pun anu. Islam. Pun. Sok nang perapatan niku. Perapatan Nagung niku riyen. Oh, Nggih. itu sing Nadang nonton truk. doyan nggih. Lah terus tentuyan dadi pang niku buantemi karo woh. Nanti kecemplung kalen terus mlebu ya gotoyan. Oh, ngoten. Niku sejarahnya ngoten niku Mas Dopang. Ya mugi-mugi anu saya terus nggih Mas Dopang nggih. Ampun balik ten perapatan. Mboten. Saiki ngono kok. Napa gaweane selain yoga nggih sok ten Jogja niku. Bukan laundry. Malah kok sabange pernah. Ajeng laundry napa jenenge? Hah? Ajeng laundry napa? Lah kula ki ya janjane golek gawean kok malah kon nglondrekke niku. Yen ajeng laundry iku khusus. Dasi tok. Lah pripun? Laundry khusus oleh Khusus ndase tok. Niku sang laundry ndak sepur niku. Matur nuwun nggih Mbak nggih. Badhe ngaturaken lagu napa? Napa? Niki sing mirsani kathah lho, Mbak. Saking Salah? Jogja niku Nggih. kathah biyae Jogja sing padha rawuh wonten mriki, Pak Budi Kutara sak wadyabalane rawuh. Kalau nggih. Niki nderek latihan. Nang kula niku ora tau nderek dalang mboten nate, kepanggih kali yoga nggih mboten nate. Ampun nderek dalang, ampun. Hah? Ampun nderek dalang Lah bayar. niki kula nderek sinten Nek sakniki? dalange ora bayar ning liyagane bayar. Nggih, Mas. Walaupun sing kaku mun ya wis gaweane ya wis tumata kok. Mboten sah ngono, mboten sah derek-derek. Nggih. Ten panggung-panggung niku mboten sah. Mboten sah. Kang garwa pripun mboten lho. Jane nggih pingit. Lah kang garwa ngerti ngono mboten. Lah, Ngelilahi napa mboten? Pak, untuk niki mboten Pak, aku nek nderek Pak Dalang itu ora, Pak. Nah, ngono kuwi dadi. Ijen langsung lah niku. Soale kuwi mertos. Garwanipun jenengan pun kuwi. Nggih. Nggih. Sinten to? Heh? Sinten? Lagi Pak Edi niku. Oh. Aduh, kula matur niku Pak Edi. Kalau mau enten panyuwunan apa nggih Pak Dalang? Napa? Mbok menawa kula saged. Ya Jawa menawa iso ngono. Oh,
insyaallah. Nek mbok menawa iki to iki tanggung. Lah mangke tuas kula Iso ya ora, ora iso ya ora. iso ora ya isin. Apa Mbak kamu? Apa? Caping gunung. Gubuk asmara. Ya napa? Gubuk niku kuno. Kuno. Nggih. Yang modern apa? Losmen asmara. Ora kasebut. Utawa homestay. Nggih. Aku niku wonten ingkang ngersakaken caping gunung. Oh ngeten. Nggih. Dijenglengi napa mboten? Kula niku wong anyaran niku manut. Lho kok ngono? Nggih dijegleng sing penting anu ora. Lah sampean remen jengling napa mboten? Kula nek ditakoni niku kula ya pekiwu aja. Tunggu sampe ketuan. Nek kira-kira remen dijengling ya dijenglengi ngono ben marem. Jajal kula tak jajal nah rasane dijenggleng niku terus. Enak-enak wis yakin to mesti penake. Tuman sampean yakin. Wah anak teman kula ngetutke sampean lho, Pak. Ampun. Lah pripun lho? Lho jarene ketuman ngetutke ora ditutke ora kersa. Nek kula niku ora apa-apa. Nggih. Ning wonten salah setunggaling yoga niku sing celutak. Oh, ditengeri mawon. Bonang menerus niku celutak. Kinten-kinten sing celutak ngendi ngoten lho. Niki ya aman kok bener. Nggih. Nggih. Tangga dhewe kabeh. Wonge dhewe kabeh. Nggih. Jape mete. Ayo jenenge. Nek kula rasa njoget kok Pak niki. Belum. Mbak arep dijoget digamali Yo kaya nek ngapa? tunjuk ke jenenge. Arep digamali dikendhahi kaya ngapa pokoke kula anu posisi aman. Ora kita bokong etok kudu. Lah niki kita nonton sing nyontoni joget ora. Enggak ngoten kula tuwasno pede ngono. Berapa juga? Sinten? Sing cak joget sinten? Pak Eko. Pak. Iki tak nggo dhewe. Nggih. Napa kalih sing gampang niku napa? Ala sinten? Sing gampang niku? Sing gampang nih. Iki kita anggap putrane Mbak Ari ya. Ya sesama kondang itu kok ya. Nek dalu niki sing gampang niku aman. Aman. Ini sesuk tanggal 11 remuk. Lah pripun? Ramunya yang oleh bayaran to. Oke, Pak. Sabar bengi nyawa. Wala sekali apik tenan. Bon, lagi Pak. Semangat nggih. Ya bagi nek cek nom kabeh ya rasa. Kecuali sing tuwa. Mbak. Sing orang penuh niku tuwon ning ya rasa, Pak. Oh, nek kula pitados kok. Yen mamajan mangkara janor Pripun? napas tuwa. Ya alon-alon. Nggih. Sing penting iso gawe lega. Nggih. Lah niki kula wingi di napa para bapak punggawa kok sami rawuh ten gubuk. Nek meniki griya kula wangkem ing melu maratuwa.
Dawi, Mbak anu nyuwun ngapunten jenengan sesuk melu pentas. Pentas teng pundi ngoten lho kula rak yo le anu gupuh nika ora tau payu, ora tau pentas diparani kon pentas sregep kula rak. Oh, di anu di rawi panitia. Nggih, dirawuhi Bapak panitia. Nggih. Kek biayi niki wah nika lho. Kula rak rumangsa aku mau ki arep dikapake ngono kok para punggawa Pak Kelurahan kok sami rawuh. Aku rak yo tak sabar sebelum kon pentas. Ah, nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Kaya kangen jenengan barang kok ya. Ah nggih. Ah. Kangen kula. Lho kangen suarane lho. Oh. Mau Pak. jenengan ku yo biar menyanyi gondang. Waduh, matur suwun Suarane mugi-mugi. yo apik. Nek sing ngendika Pak Dalang ki iso dadi Pripun? donga yang sae kagem kula. Ah, nggih. Niku mesti. Amin. Mergo pancen nek donga niku dalan niku sok mandi. Amin. Wong Nak, dalan mak, niku kula wonten mriki mompong kepanggih mang domake ki dalan. Dongek napa? Ki sing apik-apik. Lah iki kan iki dalan ki nek donga ki mandi ngoten lho. Lan mompong kula kepanggih nek dongake sing apik-apik. Kula niku dongake jenengan wedi. Lah pripun? Megane sok kajate ora dadi. Ya Allah, wis kelali iki. Sinten? Hah? Oh, Pak Cerewet kok kowe ora. Wong meneng apa iki? Pak nomor ping pindho niku rak dadi penasaran kula. Apa? Nah, niku Boten sarungoke mung mah terus ki. Oh, niki to, nggih. Terus ki. Ah, gak kira kowe kok. Pindho kok ora kerasa iki lho saking lase. Terus ki. Ini kita. Mbok ben rada lemes awake dobake Mbak ora kaku. Allah, kula niku nek obah ki nek derep apa nek mepe gabal niki kon mboketen niki. Lho kok nggih apa? Lah nggih. Saben bojo kula panek niku kula lek nggupuhi terus tak anu tampani nganti matur suwun ya Mas, ngono ya aku ya mepe gabal ndi sing derep ndi sing apa ngoten niku nek yo kon joget tek-tek tepi iki alah ya pekiwu. Kaya mane-mane sampeyan ku derep kok ya. Lah tek napa? Wong garwane piye iki ya cukup ladeni sing kakung. Di mane-man. Lah nek bojo kula niki nek kula ngladeni pun pol-polan lho nganti lemuk jinuk-jinuk kok. Bojo Ning ladeni pripun carane kok iso lemu iki? Ning ladeni piye? Arusia kak ya tidak wadi ten iki kula ya ora prayoga. Kok Rusia rahasia kok Iki Rusia. rahasia ngoten niku lho, engko ndak bojo kula tekan ngomah ora dikandak-kandakno mak. Rahasia nggih privasi. Nggih privasi ngoten. Wah, nggih niku bahasa kerane privasi ngoten. Nggih. Ya kudu ngono ki, Mbak. Dadi iki dadi Nyai Putri Nggih. Suwito karo Piyai Kakung kudu iso nyimpen rahasiane wong omah. Nah, cocok niku nek Aja kula. nganti dikandaki rono-rono. Mboten. Pokoknya yang terlihat dari luar niku ya bahagia, sejahtera, sakinah, mawaddah warahmah. Nek ya temenanan, amin. Nggih. Kaya sing gunang ngono niku nggih. Sing bener Sepro meneh. dibojo iku keluargane ya sakinah, mawaddah, warahmatullah ya barakatuh.
Amin. Ibu kami ini kita. Ini mau apa? Itu ngapik apa lek kula marah gate. Saya seneng segitu. Iya lanjut Mbak. Nggih. Nek kita gimana? Pantas. Kan kalau marung ini kok enggak tak. Panas. Oh, Saiki variane, Mbak. Napa, Mbak? Napa? Pak, tidak mriki Pak, kula mboten patek krungu, Pak. Nah, Anggo mik, Pak, anggo mik, Pak. Nah, niki niki. Nah, Ya, iki cara padha-padha sesama warga keluar ya diwangi ya, Pak. Sampeyan iki berarti tidak sombong. pripun variane? Nah, Ayo. Ijo godhonge waru. Terus Golek bojo milih wong cakep. Ijo kadhange warung. Dewe bojo milih waktu warung. Ngono. Pak sinten ta asmane? Bandung Karangrejo. Bandung kerja. heeh. Kedurna. Itu kali. Itu ngali. Ning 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 ning. Punya jenengan piye kidul kali. Oh, piye. Itu kali. Variane, Mbak. Sampeyan Eh. belum ta? Dereng. Ayo. Sik anu apalan mawon nggih. Iya, wis. Apaan ya? Nyangke ngember. Nyewon angen. Terus Lenggo cecer ketombokan. langsung nang krungu kuwi. Lah niku lho iso niku. Liyane. Apa niku? Pak Cik diwarai Pak Deko. Kono isane apa? Pak Eko apa, Pak? Lah. Ayo, Mbak, liyane, Mbak. Apa lagi ra iso. Napa Mas Edi? Dalane lunyu. Ayo. Ulang hati-hati. Terus Sindane ayu besone Mas Edi. Tak sakara. Sing Mas Edi ndi ta iki? Oh sing. Empun dereng, Pak. Empun lho nek niki. asline Mas Edi ku pun bosen ya bojone asline. Ane wis kulino nyawang li anu kok walaupun nyawang ini nyawang liyane iso ya Mas Edi ya. Saged. Mata boleh melihat tapi hati tidak boleh terpikat. Nah. Mripat nek Mripat ora delok. Nggih. Ning ati aja nganti Aja nganti terpikat ngoten niku. Aja nganti kilap ya Mas, istighfar ya Mas, istighfar. Nah, astagfirullahaladzim. anu saiki tah ayo bareng tah. Ora mangan nek mau. Mosok tanggune kok nek rong piring iki beda. Masa pertumbuhan apa? Enak kok Pak. Enak wae kok ora bayar. Apa meneh nek dibayari jenengan to Pak? Kowe iki nek kira-kira ngono omong aku terus terang ya. Pak bayare Pak. Oke, aku wis ngono kok. Ya kula stor nota nggih Pak, mangke diejoli nggih. Piye? Kula stor nota. Sotong ta. Nggih. Mangke jenengan ejoli. Nek iya sesuk. Ayo variane lah. Jarek wiru, Jarek wiru. cacahe 7,
Oke banget. Ben mantep. Rasa nggo turu bareng kok. Nanti wangi bantalan. Terus Muga sedaya warga Kulwaru muga sedaya warga Kulwaru tambah maju. ayo Via, parene Via. Ayo. Main kartu. Main kartu. Tu. Kedar. Nek Mike mati niku ganti. Iki lho, iki dicethike munggah iki lho, iki. Lampun kula cedhitke lho, Pak. Wis kok. Apa? Ora nyuwara. Lah menapa mboten krasa? Waduh. Kurang pas kok ya. Nggih. Sias mboten? Yes. Main kartu. Main kartu. Terus Karo mangan telo. masa bisa? Enak banget no. Lah seret yo karo diombeni to. Ngombene RO ya. Wah. Lah niku. Pun to sing penting ki mengke ki dadi apa Bali niku. Ya terus ya. Terus ya. Mugi warga Kulwaru bagya mulya. Amin. Lah nggih to. Lah telo kok kertu. Karo telo. Warga Kulwaru bagya mulya. Bagyo ndamit. Nggih. Pun sukses mboten? Sukses. Nyelowong to, Pak. Nyuwun. Ya. Gimana? Aku turu. Karepmu turu yo luwe kanu. Digugah ucil. Ora kok, ora tau gugah. Ora tau gugah, Pak. Masa? Orang kan yang beringkal. Karo nindi. Ayo. Aku turu. Terus. Karo mlumah. Ayo nak turu ya mlumah to, Pak. Gue ngatang-ngatang nih. Tete. Sedaya warga Kulwaru sami berkah barokah. Allahumma amin. Ayo Budin nih. Mas Edi. Sekarang buju nih. Mengingi lakone Mas Adi kok jaman. Mas Edi. I love you. Seneng. Ngerti bae aku. Iki asline tipu-tipu. Yo ora kok. Tipu muslihat. Modus ngono. Terus Mugi kathah rejeki kagem warga Kulwaru. Allahumma amin. Yo prastini karyane yo sing apik. Sing saru. Aja ting. Sing apik yo. Oke. Neng pasar Sedayu. Ning pasar Sedayu ngopo? Nyopet. Ora nyopet sama dhewe tuku sempak. Weh. Nang pasar itu tuku sepak to? Tuku. Gunung mau dopang kok piye? Oh. Malah kecilian tadi. Ya gede to. Ora lek tuku sempak kecilian tadi elik kan. Ukurane ya apa ya? Ukurane es ya. Mbok aku tuku karang ya.
apal. Kok malah eli kok Bang. Dadi getun. Darat tenan tenan. Ora ono muni saru ya saru. Ya ora saru kok ngomongke sempak. Ya sing pagi cetha Nek sing saru. ngomongke sing disempaki saru. Kamu kok dingin nang kono kuwi kok wingi. Wis ben kan. Mugi piye ana meneh lah. Apa ngomongin jerone sing patah. Mugi Yuk. Eh, Wis tau ora fotone kok gue. wes. Dikirimi anu. Tadi ora film foto Bang. Mergo sak foto. Eli yo wis ben. Watur sesuk gunake ya Bang. Iki Bang nek karo Yutas iku durung mendem, Mas. Oke ndeloke itu ayu banget lho. Mugi warga Kulwaru saya solid lan kompak. Sempat dadi kok kan. Panggil Allahumma amin. Monggo Mbak Tino dilanjutin ya, Mbak. Panas sedang udara panas sedang udara panas nyaling capek gunung. Pun hak kersane. Sing penting benas. Lainnya kaya latekno niku ora perlu latarke nek kula ki ora tau melu dalang, ora tau melu yoga. Betul apa? Santai mawon. Nggih. Besok melu kono apa nuwun? Ten pundi? Besok-besok Ten pundi to? nang omah. Oh. Kok nek kula melu sampean ndak? Latihan waton sarata Cantik